sing bawane napa Pak? Ayo sing biasane ae lho. Sing tok lho iso radong aku nek bahasamu. Tiga kali. Ini racah cong ora mungkin racah cong. Iki lho ngono terus ta. Oh iki sisamu gau. Ora apa-apa. Oh mah kowe kempro ora umum lah. Aku iki wae. Aku mung sediluk ae. Tak celupne tok terus mulih aku. Mau aku ning ngene iki ning omah ndek telu ora tak gawe belas e. Senenganmu sing tipis enak sing lemu. Lemu iki penak. Ngapa? Ngisep. Mantap. Meneng sik, Nduk, meneng. Apa iki ya? Awas lho. Iki saya munggah lho. Apa kok Mbak Kompa? Wis sajake kurang lemu kok ya. Kok kurang lemu jadi kurang plek lho. Iya. Ketan iki ya. Sing mbok kompo sing gedhi awakku. Apa? Sirahku malah. Malah Helbetros Silpalus kowe ngene. Omongane karyo maning Karya maning. Ya. Kandalo Rono terus ae pemanasane ning kene tapi finishing ning kene lho. Kuru petuk kuru suarane mak kelotak ngono. Yo ben tak lateni. Mas Yuda. Dalam Menika ugi wonten nawala sahabat karibipun Pak Riyanto Pak Bupati. Nggih. Pak Udik menika wonten Gresik ugi nyuwun tembang sak merdekanipun mila menika ugi dipun aturaken Pak Udik. Oke. Kagem Pak Sekda menika ugi penggemar wayang nanging tembe gerah dipun dongaaken supados dangan. Amin. Nggih. Kok ya muni neh to no ke nyapet ta. Ijane wonge turu piye kok telat ngene lho. Ayo setengah siji lho. urip yareng mati piareng Nih kaya nggon siman di jembatan Ancol kae lho. Kok Ozi Saputra Ozi Saputra wis mati. Ya, tarik.
jenenge. Pak D, Apa? niki wau kula angsal sawer 500.000 Seko? Nggih. saking Mbak Purnama Kinati. Oh, Nah, sing 100 ken ngekekne Wiyaga. Loh, Nggih. Apa Soale cukup kan- ya gorong puluh nyatus ya. Nganu ming dikeki kuwi tok kok sebagai apresiasi oh penghargaan. nggih mboten apa-apa. Wis tok gawa sik wae ra apa-apa kok. Nggih. Ya. Ki, Matur nuwun nggih Pak D sampun. 100 wiyaga 26 ki lumayan dijual ke 2000 esuk nggo nguyuh ning pom bensin. Sumelatur sawetawis Monggo, Mas monggo, Eno, Mas Yudo, wonten nggih. pengumuman niki ada bocah hilang umur 11 tahun. Ciri Iki? kiri wanita pakai baju hitam, rambut hitam, celana hitam, mata hitam. Bila menemukan anak tersebut adalah anak genderuwo. Lah. Gak tenan, kok tenan. Napa? Namanya Ramadhani. Oh, 11 tahun. 11 tahun, lengan panjang, bawah celana biru. Yang menemukan harap dibawa ke kantor Satpol PP nggih. Niku. Tong Nggih. wingking ngono di belakang akan dikasih hadiah. Hadiah napa niku? Diwaca sisan hadiahe. Hadiahe ketoke kopi latte. Ora ki mburi. Akan dikasih hadiah yaitu mboke. Masa nopoe? Mboke iki lho, umur 11 tahun. Hadiahe ondel-ondel sing gondol lho. Monggo Bu anu Ramadhani 11 tahun cewek. Wis Nggih. ondel-ondel nggo Bapak Ibu wonten ing belakang panggung. Nggih, wah mesakake menika cah 11 nggih, tahun Ji. ya. Nah, ora gelem nitipno ning parkiran. Bocah kok titip ning parkiran Lah mripun. timbang ilang. Oh, anggene ning parkiran iki titipan motor kok nggo bocah. Untung ora anakku sing ilang mau. Lanang to Mas iki? Wedok. Wedok. Siji to loro? Siji. Oh, Siji. siji. Lah anakmu Anakku loro kok. wedok, Wedok kabeh. kembar to. Kembar to. Sapa jenenge? Nini Erlina karo Nunu Erliana. Celukane. Nini karo Nunu. Celukane sapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini. Nini kulite putih kaya buke. Lah nunuke. Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini. Nini putih kaya buke kulite. Lah nunuke. Nunuke wireng diomong yo. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Nunu anake bojoku. Anake bojoku. Lah Nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu Nini. He. Tapi nek calanang dolan sing digoleki ora ninike, Mbak. Sing Apane? goleki Nunuke. Padahal ayu Nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan Sing digoleki ora ninike, Mas. apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Anake bojoku. Nggih. Menika Nggih. dipun lajengaken Mbak Siap. Tatin, monggo Mbak Tatin. Mbak Tatin, Ya. Tatin. Wah, Ya, Mbak Tatin jumeneng, ya. Ah, iki mau nek jenggleng ya iki tonjo. Bebak nek iki. Nah iki jenggelengen niki. Wong modal. wah. Lah nek ngene tukar tambah karo bojoku tombok vario siji wani ngono iki. Bojomu Lah, bokonge gedhe sisih, Mbak Tatin nek kimplah-kimplah kaya duduh gule ya. Wong lanang Piye? nyawange. Main bojomu piye? Kurang piye bojomu? Bojoku yalah ngono iki lho, Mbak. Wis. Wah, aku Nek karo aku piye? memprihatinkan. Lho, waduh lho. Lah, Apik apik ndi? sapa? Kaya bumi karo langit lho bedane. Apik sapa? Karo langit. Bumi karo langit. Arek mindah pira wene to kaya. Bumi karo langit. Bumi karo langit. Wah, sampean iki. Apa? Piye? Degane krambil ijo. Apa, Mas? Bejane sing duwe bojo. Degane kambil gading, Bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wong ora pengen ngethok. Lencir kuning merak ati sapa wonge sing ra pengen nyipok. Walah. Maksudnya piye ta? Oh, Nyipok. kaget aku masanya. Dicipok iso gosong cangkeme kaya portal. Lagi Get ta? Ning ya, Pak. Ning aku seneng lho Mas delok gundulmu lho. Loh, wis to tenang kowe to. Lah piye? Perkara gundul kok apa meneh kok gundul? Umpama aku iso ngentokne kowe, paribasane tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung. Pecaing dodo. Utaing ludira, sedumuk bawuk senyang. Wapuk lambemu lho, tak tewapuk lambemu lho. Kok kowe iki tak tewapuk pisan kok di hadapan para piyai luhur ra iso Sing ketoprak tak rewangi pecaing dodo wutaing ludira rawe-rawe rantas malang-malang putung sadumuk bathuk. Loh, Batuk. Patok ora. interupsi bicange. Apa Pripun? iku apa? Nyapa?
Niki kula badhe menjelaskan kata-kata niki. Nggih. Kenapa wong nek ngomong-ngomong bawuk kok darani saru iki kenapa? Padahal bawuk niku jaman semono mbiyen niku panggilan untuk cawe wedok cilik niku jenenge bawuk, nek calanang cilik jenenge kuncung. Leres nggih. Dijenengan saking Yogya to? Nggih. Riyen enten majalah kuncung bawuk wonten Mboten ming majalah. Sandiwara teng TV niku Sandiwara teng TV. Lah nggih. Kuncung bawuk. Lah perkara majalah niku kula seneni kali Pak kula. Mergane apa? Lah bawuke tak kei kuncung. Lah. Kok mate tak gambar ngono Mas. Wah gedeng iki kok iso. Wong kok iso ketemu karo Mbak Tatin, Kiai cantik lembah manah saka Ngayogyakarta. Paling tidak ketoprakan to kowe. Wah lah iki sip wis pun dados. Tuduk. Arep ngapa? Lho, Sik to. Sing bayar wiyaga iki aku. lah nyilih sedilu apa? Ah sampean arep manglung ngene ra ono sing muni nek aku. Aku rasah manglung kowe madhep rono. Nyuwun palilah. Tuduk. Nah, Kowe sing nuthuk saiki. Opo. dari bagianmu nutuk. Nah, Tuk tuk tek tek tuk tuk. alah. Apa kuwi nek? Gak metune dagelan Lho, tutuk metaran. Tuduk. Apa lah totok-totok? Tuk. Tuk no. Oh alah Mas sing ngendang iki ketoke kok sentimen ta. Kaya pinter-pinter ngendang ae. Kok iso pinter-pinter ngendang sampean? Paling iku kondangmu siarne apa? Kondangmu siarne apa? Siarno TV, Yo TV lokal, siarno radio. radio bosok paling. Aku ki lho. Ha, Siarno masjid. Papi. apik matamu, masjid ki wong mati yo so. Ora apa-apa sing ngendang ini karo wong mati wedi. Maratuwane mati tinggal poli kok, Dik. Ora apa-apa. Mangsane. Aja kaya ngono kowe. Aja kaya ngono kowe. Sarip tambah yoso. Dadi wong urip yo gawe gelo. Sri Uning Mustika Tuban. Nek ra penting rasa SMS-an. Pari kesit jumeneng ratu. Sakit hatiku. Umangsamu. Rumangsamu. Ora katok, ora jarik, ora kotang. Ora kat wisis Mas ngene. Parian goblok iki pari. Seto, ora kata ora jare ra kotang ra nggih popo. Parian iki bebas. Ha, ngono. Ora katok, ora jarik, ora kotang. Ra katok, ra jarik, ra kotang. Ora melok, ora nglirik, ora nyawang. Iki lho gambarmu. Hah, onokne ae. Ngerti sapa aku? Lakon Maesa Jenar. Dadi sapa? Pangisingan. Pangisingan. Sing gawe topeng iki Mas. Pasingsingan. Yo, Pak Singsingan. Pasingsingan pangisingan. Isian. Ngisi Mulane gelasmu diumum yo. ket mau. Ayo. Pangon nek dadi pangisingan mon bentuke kaya ngono. Pak Singsingan, Pak Singsingan. Ra jarik, ra katok, ra kotang. Ra mlirik, ra melok, ra nyawang. Ki lho gambarmu. Nggonmu dhewe lho, nggonmu dhewe. Kene lho. Rumangsamu Rumangsane apa? Sepiro bantre playumu? Sik banter playune bis Bagong. Sepiro kandele kulitmu? Sik kandel kulite badak, Kaci gede, gamoh sudukane. kaci dhuwur, Nempil ngisirahe buta rancik-ancik Gunung Mahameru. sugih japa mantra, Rawatak Raden Arjuna merguru marang batange buta. sugih utang. Sauren dhewe. Ngono Lah nyapa aku sugih utang breng lho. Kono ben wedi. Kendange sing penak. Kendang sing penak. Dapukane apa dapukane niki? Paling tidak nggih lakon Kedirinan lah. Kedirinan lakon apa? Panji niki dadi Dewi Sekartaji kowe dadi Panji Asmara Banger ya. Banger. Pas nek niki. Iki loro iki dadi Waito Puyengan, aku sing dadi Damar Wulan. Lah cocok Waito Puyengan Damar Luwak. Damar Wulan iki kumitire, iki setane. Lah, pas. Sik iki mau kok dadi lakon Panji iki lakon apa? Panji. Panji yo Panji. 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 Oh Panji to, krungu Panji. Panji. Nek Panji sirahe pas kaya Panji. Kula Damar Wulan, Pak. Damar Wulan. Niki Waito Puyengan, aku Iya. layang kumitir, Maseno layang seto. Iya. Jadi iki kumitire, iki setane. Nah, pas. Kok aku kok setane piye to? Iki sapa sampean dadi sapa? Layang kumitir, Sampean. layang seto. Lah ya pas to iki kumitire sampean setane. Iki demite iki lho. Mas. Oh nggih. Maksude Jawane layang setane ngoten. Setone ngoten. Ya. Tuduk. Nggih, Tuduk. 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 Tuk. Alah. Apik iki rencanane toprake sae niki. Sae. Wong ling ngerepe selek kok jelas elek. Lepasin. Aja
dikucengi terus to Kang Mas. Aku saya nyedal lho iki ne. Aku gila to sesuk. Ayo to toprak sing semangat nafsu lho. ora apa-apa anu sampean sing alus lembah mana Oh, lembah. jual mahal Tok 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 tok. Maling. Oh, Suan. sesek to. sesek mas sesek Kentongan. Tok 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 dak. Tok tok tok. Wah, gila apik ketoke. Action-e entuk. Tuduk. Tuduk. Oh sedih mas, sedih ketoke. Nembe nandang sungguh. Oh. Surem-surem diwangkara kirek. Rasamu niku kuwi. Ayo. Ayo. Tok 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 tok. Iki lek ketokan piye to mek totak-totak. Tok tok tok. Jane iso omong apa ora? Sik, ora iki ra sida ketuk. Iki kontes kentok. Nggih. Mbok bilih Kang Abdi anggadai. Kepareng wawan pangan dikat. Lah ora enak. Ayo. Apa? Tutuk. Tutuk. Kok totak-totak dong? Oh sedih. Kenapa to Kang Mas? Nangis barang iki cahe. Kok panjenengan menika Ora. awas lho umbel. Alah gila kan. Gila nih. Tok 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 tok. Tok tok tok. Muni tok nah tonyo cangkemmu kowe, Nang. Muni tok nah kowe. Ha. Toprak sewengi tak tok. Ngomong. Diajeng garwanipun wong akeh diajeng. Kakang iki kancane akeh. Oh iya. Lunyu cangkeme. Diajeng waita karo diajeng puyengan. Injih Kang Mas. Apa pancen siramu tresno marang pun Kakang diajeng? Boten. Ora samong aku wis ngerti apa sing ape mbaturke Ampun ngerti. ngeten niku to Kang Mas. Diajeng puyengan. Napa? Apa sampean wis matur marang Rama dalasan ibu yen awak dhewe bakal jejodohan? Doro. Aja omong aku wis ngerti. Satset ini apa tujuane? Diajeng. Aku di lho Mas. Apa meneh kowe aku gila kok. Ngomongnya piye Ing jagat ora ana papat, ing donya ora ana lima, ing bumi ya mung sawiji wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana kowe ya mung waita karo puyengan. Mula saka kuwi nyuwun apa bakal tak turut awit Kakang Nalendra kang sugih bondo sugih bandu Mas Picis Raja Prana bakal tak tumplek-blek marang kowe waton kowe njaluk butir lintang karo reblan karo tak bisa pinakale kok kowe kanca kedet takon pitu. Tarik napas dulu. Ya Allah Gusti nyuwun ngapura. Masa enek wong ngomong kok ngantek kentekan napas ini ra kowe penek ta. Wong ngerol kentekan napas lho. Ngomongnya iki lho sing alus. Angel kedopane Mas. Ayo baleni nih sing apik. Dijeda tarik napas dulu. Ngomongnya sing apik. Yo diajeng Kakang anu kilap diajeng. Lah apa enek toprak kilap ya. Diajeng waita. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang ngumpadi wanita kang bisa gawe senengku ora ana ya kejaba wong kowe wong sakloro. Diajeng puyengan. Nyuwun donga pangestu marang Rama dalasan ibu muga-muga awake dhewe jejodohan iso langgeng. Aja kuwatir kowe nyuwun apa bakal tak turuti Mas Picis Raja Prana bakal tak tumpek-blek marang kowe waton kowe ra njaluk udir lintang karo reblan karena tak bisa pinangkan awet-awet Kakang tau desa rebuti bol kok itu tidak. Tiba tenan kok. Ih, nyuwun ngapura. Wong enak omongan kok ngantek kentekan napas ini ra kowe penek ta. Ngomongnya diatur gawe spasi. Nek omongan ki Aku pernapasan. Tarik napas. Ambegan. Tak warai. Goblok, inget iki lho. Yayi Waita. Injih Kang Mas. Marot ya kita keton marang pun Kakang Yayi iki tarik napas. Ra mungkin kentekan. Apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan. Tarik. Aman dadi ana spasine. Ana sepas ora kentekan apa. Lintang. Praktek.
Kene diajeng. Nek caramu ngono ngetoprak telung panggung modar. Masak kowe. Entan. Ayo. Kamu jero. Ngomong sik lagi tarik napas. Goblok kok entek napas. Ngomong sik. Ngomong dhisik. Gundul ning nong. Nong. Ngomong sik tarik napas. Diajeng waito puyengan garwanipun Kakang diajeng. Tarik. Mas. Lah, aman to. Nah. Apa pancen sliramu sakloron tresno marang pun Kakang diajeng. Tarik. Lah, aman. Gitu Mas Eno, aman. Nggih, Leres. Ambek. Yen to pancen tresno marang pun Kakang coba buktekno marang pun Kakang diajeng. Tarik. Rono lho, madhepe rono lho. Madhepe iki parake rono. Iki ora melok iki. Iki barang iwape. Rono lho. Kono ae. Ayo. Rupane kok kaya pangisingan ya. Diajeng waito puyengan. Aja sumelang yen to kowe kelakon dadi bojoku kok bakal takjak rekreasi ning adoh diajeng. Tarik. Pundi Kang Mas? Kowe engko tajak ning pantai, tak tukono kathok cilik sing ngapret mburi gambare reok. Lho. Guri gambare reyok. Lah nek mlaku piye? Wong edan iki kok iso. Wong wedok kok dine kok. Ngengesan. Kene Mbak Tatin tengah kene. Oh nggih. Ngaturi. Iki Sidora. Heeh. Rasido. Ora iso aku kan. Kentekan napas ngono kok dhek ketoprak kentekan napas tok jak noprak malah Mengine Loh, lah jenengan mboten ngertos to? apa? Mudin kematian jenengan nek nyar wong mati pripun? Jenenge mudin kematian ya biasa gitu Mas. Lah nggih to Mas. Paling tidak ngene lho nek mudin kematian iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut sowan wonten ngersanipun Gusti panjenenganipun Bapak Suto mugi katampi sedaya amal ibadahipun. Wis biasa. Jenengan nggih ngaten iki. Nggih ngoten niku Padha sami. kabeh beda kali nggenku. Nggonmu Nggenku sing dadi mudin kematian iki bekas MC dangdut MC orkes. lah nek nyarne Ning nyarno ora kalem ngono kuwi. Oh. bekas MC orkes. Kok nyar kok innalillahi apa iki? Lah MC nggonmu piye Yen mudin? kowe bekas MC dangdut tok piye? Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka ini. Aduh Gusti ya Allah. Kita semuanya hadir di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Mas Andi. Wong isih mboten niku. Tak pun mati. Nek mboten sing nyiarke isih mboten. Tasih wonten. Mbok kan mriki tak petele sirahe. Niki saestu, Pak. Piye balenan? Kita sambut mayat yang terakhir ini. Siapa dia? Yo, kita sambut mayat yang satu ini. Mudine kocok. Mempunyai tinggi 170, rambut keriting dan juga kulit yang sangat putih. Mayat ini saya apa saya? Saya apa saya? Yo kita berangkatkan dirinya oleh Nyu Palapa. Gendeng iki. Mudin kocok. Sing takziah piye? Kita jatuh sini. Hae. Modene koclok. Gendeng ngono kuwi. Wah. Wong kok Niku iso. ya ora bakal awet suwe mudin kaya ngono kuwi. Jek urip ta mudine. Wis wingi tak pateni kok. Nggih, mangga. Siap. Pak Tatin Tatin. bubuk asmara mangga. Cocok. Ya. Bekas moro. Ha. Dibawani mboten niki? Nggih. Oh nggih. Nggih. Nganti nangis lho ning guyu aku. Mergo sirah gundul ki. Iki lho metu kebule. Kok kaya pental ya. Ana Beluk terus kebule. aku. Sirah kok kenal pot jeneng. Elisa yo aneh-aneh. Wong sirah kok metu kebule. Apa nyawane muntup-muntup apa piye? Lah, aman Ah ya. ngono. Ditutupi. Kaya anu prajurit Jepang. Nggih. Kaya kaji malah kaya kaji. Kaji apa, Pak? Emprit kaji. Ya didongakne masyarakat kene sapa ngerti sampeyan awakmu iso munggah haji. Amin, Amin. amin. Sampeyan munggah haji sebutane haji sokeh. Lah kok iso? Disokong wong akeh. Tek padha karo tanggaku, Nyapa? omahe desa kena jalan tol, akhirnya untuk duwake munggah kaji. Dadi haji apa? Mansur. Kok iso? Halaman nek kena gusur. Tanggaku munggah kaji baradol sawah dadi kaji wahyu. Lah kok iso? Sawahe payu. Tek padha karo nggenku ta, Mas? Nyapa? Tapi mbiyen banci, saiki nisab terus akhirnya munggah kaji ning Mekah. Banci sadar Sadar munggah haji. ning Mekah. Dadi haji apa? Mutmainah. Kok iso? Lah kulo ngemut bareng sirang genah. Lah. Ya cok pisan nih. Kenal pot. Cah rupane ra memper.
Mandura diajeng Mandura. Mundura. Mundura, maju. Prabu Baladewa. Baladewa. Iku Mas Bagong. Mangga. Nyingkar nyingku Nyingkur. Tak tonyo tenan lho engko suwe-suwe. Ora iki ora dijenggleng. Ora kayak mau to? beda. Mas aku Olah ae. Wiwitane nyingkar nyingku Kaya toprak ki lho. Pangku, jak roman. Kaya karon sih ki lho, totoke Gatotkaca karo Sugriwa. Pergiwa Sugriwa kethek. Dong, Ngerti bae. Gatotkaca karo Pergiwa. Ayo entar. Yai Pergiwa Yai. Wah. Sabar, Bos. Sapa jarwo goblok Iso tunggale. Pripun Kang Mas? Panjenengan ajeng menapa ta? Manuta tak boyong ning Praja Pringgondani Yai. Nuwun injih Kang Mas. Yai Pergiwa. Sok yen kowe kelakon dadi Widursasana celuk kok iso ngene-ngene. Ini Dursasana. Lisa ora? Ora. Lingsem yen ke mutan. Mbak Tatin. Ngapa Mas? Jeneng kok ora ket biyen-biyen kenal awakmu. Terus Waduh. ngapa nek kebiyen kenal arek Mama ngapa? kenal ket biyen. Bojoku iku wis rupane elek, latah pisan. Latahe Bojone piye? iki latah lho, Mas. Latahe pripun? Wong latah nek roh napa-napa lah mesti disebut ta. Nggih. Paman, jaran. Jaran. Sapi. Sapi. Wedhus. Aku capek teng pasar gegerne wong sak pasar perkara Regane? lat Arep tuku kangkung kali bayem teng Nggih. pasar. Lah sing bakul niku lanang didasar ning ngisor, sing bakul lungguh kathoke suwek. Lah bojoku kan mlaku timik karep-karep ngomong tuku bayem karo kangkung. Berhubung ngawasi sing bakul kathoke suwek langsung nyuwun sewu tumbas manuke. Bakule terus ngaten mboten disadin. Kowe gendeng ngono iki kok iso. Latah napa sing diweruhi disebut niku tadi. nggih. Sak roe ya. Ya ndak. Lelampahan kang kawuri. Jenengan benjing mampir teng mriki Pak Seno. Pripun? Kula dudune sinden sip Pundi? jenenge Yutin. Sinden paling nekat dhewe sak alam donya. Lah kok iso? Dijaluki ladrang wahyu rapali nekat. Nggih. Mas nyuwun napa ladrang wahyu? Oh nggih. Srataruna hanguciya jangan kara mongko sisaning jumadi manungkul ing karya kang akeh gulane besane sembodra patenono kowe ya lo tas enten wong nggih Lah iki pun dipateni bareng Mudin niku wau. Alah. Perno wae. Monggo. Ya. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya. Buk asmara. Nggih. Monem loro patmo. Alah, tonyo tenan lho engko. Ora ngerti laras kok. Ya. Ya, Mbak. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak keleret ning cagak kebak warna
Tatin. Suwun. Nggih. Ingkang pungkasan nggih Mas Yuda nggih. Nggih. Engko ndak jame selak mlayu. Siap. Iya. Ya Mbak Ani, ya diaturke. Mbak Ani. Menika ingkang nyuwun liwung saking Pak Lurah Dayu kala wau. Wah, Lurah Dayu. Sing nimbali awake dhewe tanggal 10 September. Ya isih suwe banget ora apa-apa no. Ya, monggo diaturake ya. Sing dalu Mas. Jeng dalu Mbak Nggih. Ani. Sing dalu Lek. Nggih. Nggih, Dik. Nggih. Oh dundang lek kaya apane wae ora. Lah Lek nyong. Sapa? Lek nyong. Sing endi sih? Sing iki Lek Yuda. Sapak Lah ya Rika. Rika Lek nyong. Rika kenyong. Ya, tayang ora. Banyumas niki. Lah ya. Kebumen. nggih. Kebumen. Lah ya. Mbak Ani. Nggih. Kumaha damang. Loh, Wi Madura goblok. kuwi Sunda. Kok som. Tayang ora Rika. Tayang. Tayangan. Tayang niku napa? Tayangnya apa tuh, Mbak? Ngerti be ora basane nyong. Oh, ora. Hah? Ora. Dene kok nganu apa jenenge kaya wis keminter kae. Aku kok. Halah, kok iso. Lucu ganteng temenanan ki ndase gondol ya. Iya. Heeh. Kayak pentil melon niku. Ah, Kayak pentil melon. pentil? Oh, pentil melon. Oh, kayak kiye ndeleng. Oh, kene muni ya. Wah, kira ke beramuni. Lara wong wedok ora lara, sepira lah. Ora lara ngono lho, ora lara matamu pelak ora lara. Nggo percobaan kowe. Ora lara. Jarene melon nek melon dikene ora lara. Ya makane nyong jajal. Melon gak lara, Nek. nyong jajal. Iya. Dijejer apa to? Ora apa-apa. Oh, ya ampun. Iya. Mbak Ani. Kendas apa melon jenenge? Kayak ndas ya melan. Oh iya. Kadang ya blulu. Lulu. Aja dilus Mas ndak metu kok nek baluk. Apa sih? Lah. Anak apa nih sih ki? Iya. Nyapa to, Bi? Nyapa to? Dene anak ndas kok Nyapa? meling-meling. Nyapa? Kena susu kadaluwarsa aku. Ngawur ae, Cik. Anu Mbak Rika musik-musik. Maksudnya ke nyong ngelapi ke apa nih? Kok jenengane kok ndasnya kok meling-meling kayak kue? Iya nih kalau dilus-lus ngene iki. Oh lah iya. Makane ndeleng sih nyong kok gumun banget. Iki ndas apa sih jane? Ndas. Ya ampun, lucu banget ya. Ah ya ditu. Nyapa to? Sabar, Mbak, sabar. Keprige? Kancane nyong, pancen Rika. Lho. Hah? Kancane nyong pancen Rika kayak kue. Aja kayak kue, nyong. Dikapak-kapake meledak dewek. Nyong. Rika berarti rata yang bahasane nyong. Tayang. Lah, Tayang kaileng klentik, kileng-kileng. Tayang. kue jenengane terdudu kayak kue. Nek tayang ki ngerti apa bisa kayak kue? Gak bisa. Oh iya, nek ki Rika, ki Rika. nyong kayak kue. Aku Rika, kowe nyong. Iya, berarti Rika wis tayang, nek wis ora tayang. Nah, aku surat tayang tarem pelas terus sebutino. Iya Mas, ngibing karo nyong kan. Ayo ngiping. Ya. Diaturake liwung. Ya, monggo. Jokete sing apik. Heeh. Ya.
Sing terakhir Mas. Oh, enak. Ya. Wuhu. Kenapa? Enak tenan. Apa wis tau njoba? Gak. Dene kok malah jarene ngano. Kenapa Rika? Megap-megap. Aku nek joget iku kuat nafas. Napas e. Napas. Aku wong wis suwek. Tuwek yo. Berarti ora kuat Rika. Nggih. Joget maning. Oke. Yuk. Ya. Sabda pandai. Terus gak pakai ketan, zero lupa mau enam itu wolu. Tagintang, Nyapa kowe? Wudu. Aku tak najis mukul aduh. Iya. Lanjut maning. Entekke, Mbak, mangga. Oke. Satu pendeta Ceblak-ceblak. Iya, matur suwun Mas Yuda. Mas nggih. Nek nelepat kula sak kanca nyuwun pangapunten. Nggih, semanten ugi kula kathah kirangipun kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Ah, mboten sampun sae. Manten iki kula Pak Seno. Nggih, Mas nggih. Wah, sampeyan nyenengke piyaine lunyu nek ndagel. Iya, pancen heeh. Dikerepi le dahar paslin, Mas. Iya. Men saya Kersane nyolot lunyu nggih. nggih. Malah lunyu. Nggih, matur nuwun kula tak ngajengke Monggo lampah. nderekaken Mas Eno. Nggih, sampun tabus tunggal langkung. Ayo, Nger. Ayo matak derekke yo. Eneng sing nyuwun apa jeneng mau sing nembang Mbak Elisa? Ya. Ana sing nyuwun aja lamis. Oh ya. Diceket-ceketke engko ndak melah wektune ndak keselak kedawan. Ya. Yo, Mbak Elisa jemeneng Mbak Elisa. Monggo. Dibawani terus tibake aja lamis. Ya. Nggih, aja lamis nggih, Pak. Aja lamis. Aja kuwatir kowe mau wis diamplopi Pak Bupati to? Nggih, niki kangge dibagi-bagi. Dibagi-bagi karo sapa? Sinden ibu-ibu sinden. Oh iya, apik berarti aten-atenmu apik.
Ana sing ngono kuwi terus dipek dhewe ana. Ya nek dibagi-bagi ngono tegese kowe iki meratakan rezekimu karo kanca-kanca. Lah nggih kan nyambut gawe saring-saring. Bareng-bareng. Wis ora apa-apa, ora iso dirungokke ya wis ben. Ya. Dibawani. Iso ta bawane, Nak? Nggih. Saged, monggo. Yen kowe Neno. Bacane among lame Neno. Beci alu wong prasaja Neno. piwalengku aja lames yen pripun Ora apa-apa terus. Ya wong adat saben Elisa iki ana sing gurung apal. Ayo wong ora Jawa asli wis lumrah. Nggih. Niku sale padha wonten yening tawang terus napa nyidam saniku sami dadi sing sok lali-lali. Lali. Ate sing lali. Mak ya ora apa-apa. Didikte karo mburi. Yen kowe seneng lames gampang kena ing bebendu Tumraping pasrawungan. Tumraping pasrawungan Karo ora apal ki beda karo nek apal jane ning wis ngantuk terus. Heeh. Kaya aku mau. Makler ngono e. Terus dadi mak kuwi ding globok. Ayo mripat ki kadang rasa ora iso dianu e. Untung sadar aku nek ora sadar wah jomplang kabeh lho, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa ya, Tru. Ora apa-apa. Mbak aja do seneng lames Neno. seneng lames padha karo demen citra Ya, mangga diaturaken. Mangga, Mbak Elisa. Ya. Blasteran, ya, biaya saka blasteran piye. Maksude Bapak tidak Jawa, Ibu tidak Jawa ning nyatane bocah ya pinter ya, Tru. Iya. Sekolah ya dhuwur, nek tiba tanja. Sekolah dhuwur nek tiba ora tanja perkara sekolah dhuwur ki nganti S2. Weh, aku wis digawe pilek kok, Tru. Wis rasane aneh. Kene ndingkluk tak sigar sirahmu. Karepe teruse sapa? Iki ana pamundutan meneh, tembang kangen. Ora oke-oke lagune lho rek iki jame mepet. Ha iya,
tur bar goro-goro ki engko arep kepiye ya mbuh. Ah iya salon-alon kok ora kecekel lakone terus. Ayo tembang kangen. Sapa sing kepareng nyekal? Mbak Hana Pertiwi. Ya sing urung maju sore mau. Monggo. Yo, Wi. Monggo. Ditaleni apa sikile kok suwi banget iki? Ora kok ya menyat ngono kuwi angel lho reng wong timpuh sewengi iki. Gringgingen ya iso. Sinden biyen timpuh, saiki sinden saiki wis ora timpuh, wis do nganggo dingklek terus. Yo, wis kaya wong linggo. Nek jaman biyen pancen jaman aku jek cilik biyen sinden ki ya timpuh tenan. Mula sinden biyen ki sikile dudu banget kae. Mergo kekuatane ning nggon sikil. Ah iya. Saiki wis ora, sangune dingklek kabeh. Heeh. Sesuk taun 2020 iki sinden ki nggo kasur cilik-cilik kae. Oh. Rampung nembang terus kelekar. Ya ora ono sinden kok nggo kasur cilik-cilik ora. Mangga Mbak Tiwi. Lajengan, Pak. Dibawani kok lajengan-lajengan. Nyambut gawe kok setengah-setengah. Nggih. Neno. Lho, mangko bawa men. Kepenak dirasake kok ming lajengan-lajengan. Aja turu sore kaki nyangking pokor kencanane sandang kelawan pangan yaiku nipun meh wae kepleset terus wong melek sabarna rimo tembang kangen rek. Tembang kangen sing piye ta, Tru? Walah kowe. Tembang kangen ki sing ae sing manut kanca-kanca wae. Aku ya lali kok ora. Aku nek karo lagu-lagu tembang kangen ki sing Mas, mas dengkul ora. Aja dipleroki kok tembang kangen. Monggo.
Matur suwun. Wah, gironge barang jan gayeng banget ya. Solai kendang di tambahi nganggo solai penggirong ibu-ibu ya. Nak tang ngono ya. Heeh. Apik ya ring ya kompak. Nyenengake pokoke. Ya. Dienggo sing pungkasan truk wis meh jam 3 ya. Arep ngaturke apa? Ayo Ting, anting genti ke meneh Ting. Ya nak. Ayo ora minggu. Ora minggu ahoke ora. Nganti lambene jedir. Heeh, ya wis ben ora apa-apa. Ya semangat Ting, ndak turu. Heeh. Napa, Pak? Napa? Napa? Ki ana sing pamundutan ki milya. Ya. Sing urung diaturake loro. Oh, wis mau sing siji wis. Wong kari siji kana? Ya. Kari siji grajakan iki dinyuwun diaturake. Oh ya. Langsung. Langsung nggih. Wah, yo dibawani to Ting. Jene wektune entek. Oh ya, wis mah. Ngeyel malah ini. Apa kok ya? Iya, wis ra wektune entek. Heeh, grajakan. Monggo. Diaturake ya. Pak terus kok ndadekne rukun Islam bar gerajakan. Hah? Bar gerajakan kan G. Tinggi ra wis beres. Iya terus Ting, ya Ting.
Suarane bareng suwuk dingelikke. Banyuwangi ya. Ape ya reng ya. Kae mau ana sing bapak-bapak nyuwun pepeling to. Oh iya, diaturake saramban bae ndak. Wektune ngoyaya to ya. Iya. Tak nang ning kur wae. Monggo diaturake monggo. Heeh, kur wae men kek paripurna. Ya, engko nek terus-terusan ndak bubare kebiaran. Ya, monggo. Sito. Rampung paripurna. Ya. Kabeh pamulutan wis diaturake. Ya. Ayo gek matur ngene Bapak Bagong nendi? Mun ndak Bapak goleki diaturke nek Bagong ora ana. Ya. Ayo rek engko ndak dinteni Bapak ya. Goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur ing kulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya punta dewa ulun tampa kulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Kresna ulun tampa Guru hakeku aku ngaturake sembah. Iya Werkudara ulun tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna ulun tampa. Wonten menapa pukulun sumengka tindak paduka? Teka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedhare ingkang kathah tumunten kababarna wonten wigatos ing kados pundi lan wonten perkawis menapa? Kresna kula wonten paring adhawuh. Ndadekno kawruhanamu sira Puntadewa uga. Nggone ulun nganti prapta ana ing negara Ngamarta
sayekti dina samengko Kayiwangan ulun tinggal sabab Kayiwangan geger. Lho, geger wonten napa? Geger krana pengamuk atmajaning Kakang Ismaya. Pengamuk ing atmajaning Kakang Semar Badranaya. Guru piye? Kowe iki ngomong apa? Inggih Bagong ngamuk wonten ing Kayiwangan karena Bagong mutah ngupadi tiyang sepuhipun Kakang Semar. Lah menungso ra tatanan minggat saka omah kok malah gawe geger ora. Nolok bareng ya, yo. Santai, Tru. Redo mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur pantriting turangga esti ngandel ora pukulun Bathara Guru mudhun ana ing jagat laporan karo Pandhawa. Gus, apa? Niki laporane Pandhawa tenane? Ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapake ora bakal iso tekaning pati. Kowe dipiloro ora bakal ngrasake loro. Nek pancen pepundhenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu sisan gawe kok. Bengi kowe dadi lakon. Oke. Nek mungsuh Ndara Janaka lawan. Ndara Werkudara wani. Oke, iki arep geleleng tenan aku iki. Ayo. Wulo, aku sing maju malah si kera tekle. Gareng kok ketingklang-ketingkling. Piye kowe ngajar kakangmu wani ora? Ketok iki diutus karo Ndara Pandhawa kon ngendhake pepinginane Bagong. Wah enteni kene. Wah anggere gareng melu-melu potele sirahe. Ya aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben, diutang aku ora nyaur-nyaur. Ming semaya wae Senin, Selasa, Rebo tak enteni ya ora. Arep tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis ben. Pethoke nala gareng arep wangi Bathara Guru Pak. Bumi kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Gong. Bagong le Gong kowe kok mendelik mripatmu Kang Supan demit kok le kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki kowe iki ngapa edan apa piye mbok eling to Gong kowe iki ming anake Semar kowe iki ming wong kere kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti Wangpulun Bathara Guru ora trima. Kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teka ki kowe jane endi? Ngapa? Goro-goro kok ora teka. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu? Tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Zaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Salontara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nendi? Saiki ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Ha, kuwi kowe wis ketemu karo bapakmu Petruk ya padha to? Padha. Aku ro gareng iki Kakang Adi.
nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik Gareng mula dituwake Gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora. Adil ora ngono kowe. Lho, lah ya golek ana bapakmu iki dalam rangka. Heeh. Iki aku dalam rangka goleki babe. Babe hutan. Babe hutan dengkulmu melocot kuwi ora. Ngono? Mula ora usah ngalang-alangi. Pukulun Bathara Guru mlayu-mlayu lho, Gong. Ben sehat. Ora mung tetengok wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebabe apa kok tak oyak? Dheweke tak takoni, bapakku sapa? Malah cerita, aku ki gawe dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora maton, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan nek aku ki saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Bathara Guru ki dewaning para dewa iki, Gong. As, kowe iki rasa melu-melu, kowe lunga ora? Ora lunga jotosi kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang. Petra lunga ora kowe, Gong? Eling, Gong. Aku ora edan. Eling yo, aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Oh, mbok aja kok kowe nek krubuten sak bojomu. Anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adhiku, kowe do lunga ora? Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki, aku ora ngombe minuman wis mumet dasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe le. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karepmu. Wah, lumut jene kowe. Wah. Wen. Sisan gawe, ayo. What? Wah. Antemane Bagong kok antep nemen ya, Tru? Heeh. Aku iso kuntal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya ora sebaine reng. Iya. Oh, matur bapak wae. Bocah nek karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Oh, piye? Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ngono do lunga. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Oh iki Kang Supan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, iki bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe mung aku, kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nah, aku tak takon karo kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo Semar. Bloko. Ora jujur rak saduk wetengmu. Iki bapak wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo atiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tua kok goblok banget. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan sakarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru mlayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Heeh. Terus kowe arep ngewangi Bathara Guru to? Kaya adhiku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Mana ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo?
coblos wetengmu bles kimpes modar kowe. Muni ya. Muni ya, Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng. Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Ora muni tenan. Pejet muni ki edan tenan bocah iki. Ben, ning jane ya dosa aku. Wani ro Semar ki dosa apa Semar ki sing ngopeni aku kok ora tak coblos drai wetenge. Njrantral galu. Katoke mlotrok barang ora krasa. Le mlaku edang-edang. Ben tantenane. Gus, ngopo? Niki ponakan pun mundur kabeh, maju terus. Engko ku bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngeleki karo kowe. Wani wae ning aja nantang. Oke. Kowe tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang. Nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu modar aku. Ora. Nek kene wae tengok-tengok. Iya. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi aku ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Kemandul nang kene Gus. Wong edan ora. Tenan. Lho, wela. Dudu bapake, Den. Sapa? Sinuwun Darawati. Engko rak bapak ning gurine mesti rasa kuwatir. Heeh. Lah kok mula kok nglelengi ra jamak-jamak. Dijotos Werkudara we ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan apa menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sik. Oh iya. Lah rak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Ndarawati. Sembah sungkem kula kunjuk sinuwun. Iya tak tampa. Lah dalan duwe tata krama lah kok kakak-kakakmu tok ajar mergane apa? Ndek utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to, dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh, ngono nggih. Bagong Caidan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong kuwi aja edan lho, aja guyon. Aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng yen pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun tau kerep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Ning bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang Pilon Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kan kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna. Weh, lah wong kandhane-kandhanane ngeyel. Iki lagi dadi top wayang lho. Lho. Top wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng sapa wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gulune Bagong meguru karo kowe 20 taun. Mikira keceke ndase kuwi, keceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna mikira ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Bangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira.
Kesel kowe, ha. Iki ora apa-apa nek entuk tendangi, pamer nggo sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampeyan ora bakal iso namake kekuatan tempula. Tuwa aku mbane sampeyan. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuwarat kowe. Wah, caedan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nanti Werkudara isin aku. Isin dheke nendang sirah ngene ora apa-apa. Bagong tak kandhani manuta ora. Kulon Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong kowe aja ngeyel, mboten. Sampeyan malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalu ora kene. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampeyan bela dalam bebayani Janaka. Niki terus bar niki sapa? Ambo. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenarione ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndorowati iki nek wis kalah golek jago. Waduh, kula dadak tuku pitik, ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe nang kene pareng oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Ya doyak wae ya. Wangune iki sing arep dadekke jagone Pandhawa. Ketara sinuwun Ndarawati ndodhok, Ndara Janaka ndodhok, Semir ndodhok. Bathara Guru ya mari kelu. Sapa iki? Bung Wilahing. Lho malah janturan Gusti. Bagong wonten dawuh sampean sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Wo, tunggale pira? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira? Ngerti yo? Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya. Iya Bagong, nggih kakek. Iki entuk keterangan aku iki. Genah ceca mbahku iki. Mesti ngerti ro bapakku, mbok yakin sumpah. Nggih ulun nggih? Iya. Ulun bakal crita lawan kita. Crita napa? Sejati napa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener. Tunggal dene. Kusike Bagong kusike. Kusike aja ngawur kusike. Kula omong nek mung crita kaya ngoten. Yen Manikmaya ingkang crita mbok menawa kita bener ora bisa nampa nanging ulun ingkang crita merga ulun ingkang nyipta kita. Wo. Sampean? Iya. Berarti kula nek dicipta kalih sampean kula niku mlebu anak sampean, mesine kudu kaya mengkono. Mar, karo bapakne kok. Aku anake Bathara Tunggal, Mar.
Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Pancen bocah marai mumet ora. Bagong, wonten dawuh nalika Semar rusak ragane, tumuli mudhun ning jagat, sayekti jagat durung kanggonan menungsa. Wah, sepi banget ya, Pak. Menungsa ora ana, sing ana bangsaning jin. Lah, nalika semono Semar rumangsa ki jenan, mung ana siji ruwange, kuwi wae beda papan. Ya kuwi kadange kang aran Tejamaya. Nalika semono Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan nyuwun kelan panjenengan ulun, merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun paring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semono Tejamaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun nyipta sawijining ruwanging togok utawa Tejamaya, ulun pundhut saka napsuning si togok ya si Tejamaya wekasan babar kang aran Sarawita ya mbilung. Nggih. Terus Ismaya tumuli njaluk kanca. Nalika semana ulun bingung kepiye monggo nggone ulun bakal nyipta sawijining titah. Tanpa kanyana-nyana wewayanganing Semar ulum sabda. Semar Ismaya, kita wis duwe ruang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungsa kang aran Bagong. Ya kita kuwi Panakawan. Aduh! Pukulan matur sembah sewu nuwun tanpa wingan pukulan. Matur sembah sewu nuwun Rama. Lho kok Rama? Eyang Rama. Kok Eyang Rama? Panjenengan simbah kula ugi tiyang sepuh kula. Aja, tetep kita dadi anake Semar. Tetep dadi anake Semar merga kodrat kudu mengkono lelakone. Mekaten Bu Kulon? Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekul kula mboten ngamuk Bu Kulon. Cedhis tenan. Ame ngelih kok nganti ngamuk tekan dindi. Matur sembah nuwun Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun Pukulun, sampun. Eyang Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Yen pancen kaya mengkono ndakno kamurkan kita, ulun kundur makayangan. Kita kuwi ora kedadian saka sapa-sapa. Nanging pancen ulun ingkang manabda wekasan babar wujud titah ingkang srogal-srogol ndugal kewarisan kang aran Bagong. Matur sembah nuwun. Kula sampun trima Pukulun. Wis ngerti kowe? Mpun, Pak. Wis ora nesu meneh, mboten. Njaluk ngapura karo Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Bagong, kepiye? Nggih, Pukulun, leres pangendika panjenengan. Kula nyuwun ngapunten nggih, Pukulun. Iya. Kena ngopo kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk, kula mboten tekan enjing, Pukulun. Ngono, Bagong. Nggih. Lah mangke mboten dibayar, Pukulun. Bagong wong edan, ulun kundur makayangan. Salam kula katur betra-betra nggih, Ulun. Iya, ulun salamake. Nggih, nderekaken sugeng tindak, Bu Kulun. Sing manjing ning awakmu iki kon metu. Nun, sing manjing ning awakmu iki kon metu. Gus, ngopo? Kan medal. Sing ngakon Sinuwun Ndarawati. Wah, aku mesti didukani, Gong. Ampun kuwatir mengko tak tandangane. Lho.
Kaya ampu-ampu wae wong kaya ampuh kenggonan aku kok tak tandangane ora. Pun medal pokoke Antasena. Piye Pakde? Metu wae. Iya. Kowe kok dadake wangi Bagong barang ki apa to? Jahitan. Nggih wangi karo wong gendeng. Pamere ra jamak-jamak. Ayo mergo wis apa karepane Bagong ben keturutan kok ya. Nek ora ngono ndak Bagong ora keturutan. Aku ya ming sakdermo dijaluki bantuan karo Bagong. Ora edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena wong anakku Antasena ki wong ampuh. Sing dipilih kok ya pener. Ndeleng ta kula. Tutuk ndara Werkudara ora apa-apa. Tutuk saiki. Emah. Antene modar. Nek wis ora kenggonan aku rasa pamer go nggih. Matur sembah nuwun Ndara Antasena nggih. Iya. Pus padhang kula. Bagong kowe sing aku bapak apa ora? Weh ya isih. Isih pentas bareng e. Atene ngrekoso nek ora ngaku kowe bapak terus aku arep pasang aku sapa mir? Ya, Pak ngono ora mir. Ora tetep mir. Oh iya. Bagong nggih ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Ndara Kresna kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, Bagong. Ndara Werkudara kula nyuwun pangapunten nggih. Ora apa-apa. Wis dong, wis padhang atimu. Sampun. Nek pun sami padhang sedayanipun nggih badhe menapa malih niki teruse pripun niki apike? Ya wis nek wis ya wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.